paling-paling setutup sendok. Ya orang layak pada bayar. Ya orang beda kalau nyong kelebihan. Gawene tuh angel nyong karo kowe. Angele. Gawene ya pada bayar. Ah, gawene angel nyong nyong gawene ya. Anak di blondo-blondo kaya bakso. Dangernya aku tampang mung nekel silah karo nekel belet. Uwuk-uwuk keprok blewek. Blewek. Tarti saka Banyumas. Ngetik. Kami panggil Mbak Tarti yang dari Karangrawu Banyumas. Beliau adalah sejuga rias manten yang sudah kondang. Nah, iki cantik sekali, Mas. Penari campur sari penari lengger. Kowe weruh Tarti padang jembleng temenan, Mas. Padang jembleng kaya lampu 100 watt kok. Lanjut. Ala weruh kowe kaya lampu 5 watt. Keter-keter modar kowe. Wong gedene begete nyong ya kudune mentar. Wong wadan dreng gedene yang penting hatinya dong. Iya. Ini kebetulan Mbak Tarti. Iya. Ini kan saya tadi baru saja telepon dari salah satu TV swasta akan mengadakan cerdas. Ya ngeben nang Bandung, Bang. Ya iya nang Bandung cerdas cermat. Mula kowe kon kene. Di anaknya cerdas cermat nang. Di anaknya cerdas cermat. Kowe regu A, kowe regu B. Iya. Regu cerdas cermat, regu A dan regu B. Tolong regu A memperkenalkan diri. Oke. Saya Tarti regu A dari Banyumas. Ya. Dan regu B memperkenalkan diri. Terima kasih sudah memperkenalkan. Udah ngomong, terima kasih. Ngomongnya kan juga paling. Regu A gimana? Dan regu B matematika. Regu A. Ya. 100 tambah 100. 200. 200 tambah 200. 400. 400 tambah 400. 800. 100 untuk regu A. Ya. Regu B 100 dibagi selikur. Nol regu B. Nol. Kocok orang. Aki ngentung dibagi selikur. Ah, waktu ini sentong lah. Regu A. Ilmu pengetahuan umum. Ya. Regu A Presiden Republik Indonesia yang pertama bernama Insinyur Soekarno. 100 untuk regu A. Ya. Regu B Presiden Republik Indonesia. SBY. Burung lampu letakkan. Bok yang akan saya tanyakan Bapak SBY pakai sepatu nomor berapa? Nol. Jangan ini nomor. Saya kocok borangan. Pokoknya tengahnya langan lah. Regu A. Regu A. Terusnya Bapak Kukuh Bayu Haji berjumlah berapa? 65. 100 untuk regu A. Ya. Regu B. Gerumbul Citayam yang meteng berapa? Nol regu B. Itu takkan tak keluar. Kocok pamer nangis. Kocok be pamer nangis. Waktu maning dinage diperiksani Pak Mandir. Mandir gue. Bola. Ora nangis wis medeni lah. Aja nangis, wong ora nangis wis medeni kowe. Utang ngomong medeni, lah wong rusuh kok dadi pemandu acara. Nah, ora kepri we. Wong medeni wong nyong darah kanggo ngira be wedi. Reng, aku tahu bahwa garisan terukur lambe ini sekitar 4 cm bang. Lambe kok kaya bobote dhuwur pira bobote? Bobote sampe 34. Heeh. Umpah nang mari kiloan dari 108. Lah terus turah. Lah sing ngabot kene-kene iki ya. Lambe kok jebrak kaya ngene. Tak bonceng nang motor ya tahu nang aku, Reng. Rimen. Yo tak bonceng nang motor kok muni bebet-bebet. Apane iki apa? Enggak apa-apa iki. Udah gua baca sudah ora tekan mani. Bebet-bebet apane? Warung tak sing jebule lambene kena angin jebret. Ini dong angin gak sih sekarang Amerika angin sing angin puting beliung. Ya ya. Wah, ki malah gua tontonan nubung. Bisane. Lho kabeh pada meneng anteng angin gede ku ki muni bebet-bebet. Lambene kena angin jebret. Benar pota lambene nyok aja bae. Lah men lu ketemu Bang Seng jadi ini ada tak sengget kowe. Tengah ketanya sangat kan dadi campur karo asbes. Mbak Tarti yang dari Karangrawu, Ngidam Sari pundutane Mas Dalang. Parno. Selamat. Pak Mandir niki bapak ya. Ibune Mbak Eh si Sunati. Dibawani ya. Coba kayak apa suaranya Tarti mesti kepenak. Suaramu kepenak. Beda karo A suaranya kaya. Pada-pada suaranya nganggo A. Ya. Jengkel apa pas jengkel kok lho. Lah wong ora member nyong guna suara kaya nganggo A apa nyong asu. Nih.
kayak bocah cilik pada seneng bandeleng dolanan gober. Iya udaranya orang dolanan sing meteng dipuk-puk petenge lok menjulat nglumpat ngana malah bilai kowe lah ngerti arti duntal nang ngana wol tapi durung ngana nggo rayon dubut-dubut-dubut lah ngerti dower nyokoknya yang merepot sing ngicek bebebuk mari. Ya. Ayo ngondi sing ndi kowe? Men. Jangan teka. Merke karo kelawar ya diktar. Mah. Panas sih to ya. Sayang. Iya, aku sangat cinta padamu tadi. Masa tiada lain di hatiku kecuali engkau kan. Ngapa Wer? Tarti sayang. Iya mas. Pohon palma tak singgah tubuhmu Tarti. Nyanyian bidadari, bidadari tak semerdu nyanyianmu. Iya. Padamu aku tunduk demi cintaku padamu. Aku sangat sayang padamu Tarti. Iya mas. Tarti sayang. Iya. Tarti. Halo. Kenapa tanganmu mambu bensin? Anu kesukang bengkel. Gak masalah Tarti sayang, aku tetap cinta padamu. Tarti, bolehkah aku menciummu Tarti? Oh, boleh. Gak apa-apa Tarti? Gak apa-apa. Ada syaratnya Tarti? Syaratnya kur merem. Oh gak mesum tapi merem. Iya, karo merem. Mwah. Rive mas. Tarti sayang. Iya. Wah, ke lengah wangnya apa lengah bajing? Walah, melu bae kowe. Kepret tang gawe kowe. Ya. Papa jane. Apa jane ngati? Iya. Nyesuk kowe melu aku nang Jakarta kowe. Ngapa? Kan ngapa? Teki jol naki kowe. Sabanyo? Tek jol mung pak yatiman kowe. Ya. Kaya cekal tangane ya mau. Tuwer kan cemburu kok. Wananda. Ganggu kan ganggu stabilitas kok jenenge. Bandingane lah. Lah wong nyolong mata kowe jenenge. Cemburu guling, Wer. Wer, Wer. Wer. Kok Wer? Lah kowe takokan apa ora? Ya ora wong anggere kon takokan. Ya. Apa to? Waktu dewi ya minta yang gue dong bok lah oh ya orang bisa apa ya masih temen orang kebenangan ada asing dopak rok ke daya rokok ke santu pirang puluh tahun melu babak dalang kuku Bayu Haji nembe kiye ana bagian tantu aja sampean kuwi nang dalange babak lha mung kaya ngene iki bagene apa ora mau lha wong aku ora doyan nutut doyane apa kinan duit arep duit ya arep oh sak mau be ditakokno nang sing nanggal temenan to iya ya pak yatiman kan takon terusan kae bapak pak bu yatiman ya. Pak mandir kaya takon ya takon nang ya pak lawur dower napa rawuh oh rawuh anu mule kan gen kula nggih teng wringin nggih kowe iya ya ngarkon nang ngriki ya iya lho kenapa sih aku kan anu mas lawur ngingu lele dumbo pirang-pirang ning lanangan tok ya kowe nggo wadonan dumbo nang kana ya nggih matur nuwun pak Mbak sing ditunat bapak mandir mandir aja mandir mandir ya mandir nyong dadi lele gue wis rasa tuku sungut kowe mun lambe kaya lambe lele kowe. Ya terus nak dadah
Nina. Welas sana hamring mami mami nani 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 besok kapan nani katakan bagus banget. Gelem. Gelem ya, Bor ya. Aju-aju lengup. Bok ke telang, telangkon wis melong-melong. Lah iki lebih melong-melong. Ora ngono aku nang kene. Iya. Ya. Umpama sira nakoda Tanah po perahu sasaturo tanpa petri nyedam sarias ma. Lanjut buka saking ibad.